ning mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus, Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegek kukek sadulita mel mel. Iya Bagong, slamet tekaku niring sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to tansah pinaingan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat Pak. Iya syukur syukur. Mantu sampean yo sehat. Iya iya. Putuku putuku anakmu pengestunipun mlebet polsek Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Heh, ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pangestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung ya Mas Petro. Yo, adikku di adikku Dik Bagong selamat tekaku Dik ora ana mlan suwi apa aku ngaturke pudya astuti kunjung ngersani adik Bagong kula punding ndas Cundoko Cundoko panglingga murda amwana kabagyaning gesang kula Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemuti bile kekirangan Dono Probeyo, Pak. Mila tiran undangan sawalan tahun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bile estunipun angger kula nglempakaken Bapak soho Kamas Gareng kali Kamas Petro menika badhe kula ajak pirembagan menika bab ingkang wigati bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong menika amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe wong sing seneng dugal kewarisan wong sing ora iso diatur. Ampun Pak, ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike saapik-apike wong kesasaban tumindak ala menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono. Bagong wis senengane ngene nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak
sudah berapa periode kula dados pelat desa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringabus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide. Ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku. Ngoten niku. Bagong iki nek kon serius jane ora iso. Lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneng nek wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane wit sing blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan girilusi jalma tan kena kiliro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringabus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringabus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringabus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringabus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Ini udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Menipun apa itu, Pak? Abe, abe. Ah. Kejabat saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejabat saka itu iki piye? Kejabat saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang boskin. Ben dalange wae kowe ora usah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Asiring samirana mrih. Sekar kadung kong ngawung diteruske karo Bang. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik to le, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringabus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih.
nek wis dadi wong sing nomor siji kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik contone. Upama kowe dadi pangareping kawula, kowe dadi pangarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pangareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arep apa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, menggolek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembahanipun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saget dados cecolok obore nglampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun pewangunan. Upaminipun kula mbangun pewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ingin dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah, aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi Pak, jalmotan kena kini loh. Arpa kula ini rupanya kaya ngeten, arpa kula ini disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe, ning nun sewu kula tetep berpijak kepada kebenaran Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah? Kula salahke. Sapa sing bener? Kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane, nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dono wesiasat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk, kae, Truk? Dono wesiasat iki padha karo sama beda dono denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dono denda. Heeh.
sama sama beda beda dana dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kowe to. Ketono kena denda kowe. Ora kowe. Wah, bahaya kowe. Sama beda dana denda iki lire ora mbau kapine. Lho, arpa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arpa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dana mesti asan menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya iya ngono kuwi apik ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum baru lo pasrah ke sing berwajib ndak tuman monggo anak kula sing laporke kula dhewe Pak. Weh bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora mbedak-bedake kula warga dumeh kula wargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep ora sah utawa ora bisa ditresnani dening para kawula. Tenan Pak. Oh. Lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih. Nganti mambu alkohol titenono. Weh. Aku mulih le muni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa, Pak. Aku meng gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine ning sapine. Golek sing duwe kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula keki tandha. Senodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Menom-nomanku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jabang Langkah mlebu ning desa pring apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ing pundake para nom-noman nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho. Ha iya bener kok ngono ya bener. Aku seneng kuwi kok. Ha iya wah apik kuwi kok ngono kudu tegas 12 jam sekali tak cek. Weh kos-kosan kos-kosan kuwi mergo saiki nyemlangi sekolah ki adoh-adoh konkos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing ning kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur syukur. Wis sik omahmu sing iring kidul ya tok koske go. Heeh. Ae campur ora? Campur. Ha wong ngene wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya iya. Ewes wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina kong? Setengah dina. Wis berjuk tekan sore tekan bengi ora mangan opo terus nyemplung kali aku. Kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju
pewangunane seranane aku kudu nglakoni priatin topo broto aku dilalah entuk pangsit aku Pak. Eh? Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Pangsit iki nggon bakso. Wangsit iki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Sekar Mayang tak kira nek gomblo kok gomblo kaya lagune gomblo ya ngilaing sekaring bawana langgeng Bul Dewa Bu Dewa misik karo aku Pak misik Dewa ngene iki pengendikane Dewa sing tak tampa Bagong desamu bisa maju wewangunanmu bisa kasembadan waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Hei. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenang. Ora usah do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendhem ana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak Hei. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger. Pasar gampeng tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapia oke. Pelem Rapia. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane soke. Nek nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Eh, blegege kuget sak dulita mel-mel. Ah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi neng jagat ora ana. Lho. Ah terus anane cukule neng kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi daharaning para dewa. Kuwi daharaning para widadari. Dewa iki ora mangan wohe ndami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul neng lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, wow, lah edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene ngid ngono liwat Wijirejo. Ora. Terus mengko nek tekan Palbathang Pal Bapang kok Pal Batang. Ngendi? Eh. Kayangan iki nggone ora ning jagat, ning nang dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok dadi angel Pak gegayuanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no, Kang. Awe iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki lebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhake nek bapak iki titis sing Sang Hyang. Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, heeh, Ismaya iki bener lho. Eh, iya. Monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa iki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Eh iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapakmu gak ning kayangan, eh guru isih ngaku nek aku ki kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapakmu gak ning kayangan nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala kuwi
digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kene, Pak, ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Weh. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku suwan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah, dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sing ora iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudi daya isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngenteke prabayae kok mir-mir. Kok jur mir-mir. Lali e. Pak. Gawes to, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Toli. Sigro-sigro yen permana kanca. Sigro ngrakit nawang sesongko. Mbak lume mbak lamun mambeng ing kong. Krana sinambatan dening Lurah Bagong mila melas jroning gale iki Lurah Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru dumadakan sakinggiling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung dupi mulat ana kilat kilat sak glebyaran ingkang andilat lengi mendung tengah biar sroting Sang Hyang Pratangga Pati amblerengi netra anyareng itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kagiat kang samya mulat. Thank you.
kapsilaniro ngacama kenastani rogale astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto iki kok ana lho iki kok aneh ta iki kok geleke papat anjen-anjen Bagong iki cah ora dong Manik Maya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru kakang ismu ya mboten dados menapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk kakang ya tak tampa pangestuku tampanana ya Giripati kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan sapa ya Pak panjenengan caedian kowe mau butuh sapa butuh dewa ayo kuwi dewa kok kaya pemain sirkus kurang ajar tenan pukulun bekti kula kunjuk pukulun iya nono garing lun tampa pangestulun tampanana kula pun ingga jimat paripin dayana ning kasantosan dipun sekecaken pukulun iya iya nono garing kaya wis ora kurang prayoga pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun iya iya petruk ndak tampa liwat pangestuku tampanana kula pun ingga jimat dipun sekecaken nggih pukulun iya iya petruk kaya wis ora kurang prayoga. Woi, iki to jenenge pukulan to. Pukulan sapa? Aku mana pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulan selamat pukulan. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Hai pancen cah edian anggepe guru SD nu apa piye sampean sinten pukulun ulun Bathara Guru Bathara Guru napa ulun lho ulun Bathara Guru kita Bagong kula Bagong sanes kita wah iki ora digenahke suwe lho trek iki trek moga iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho, ulun meneh. Ora liwat pangestulun kita tampani. Kita nang ndi mau, Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita. Kita iki kowe. Oh, aku kita. Iya. Terus nek aku nyeluk Bathara Guru, pukulun anak Bathara Guru ngarani aku kita anak Bathara Guru ngarani awake dhewe ulun oh wis paham dipun sekecak kenanganipun lenggang nggih kita lho kok kita iki jare kowe aku ngarani kita iki ra mbanggae bingung lho meng masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki wis moke iki manut wae sing ngomong ku ben bapak Bathara Guru kula wonten dawuh kakang semoyo sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab
ingin bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismoyo badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur sewe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh. Belem. Oh. Rong kranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teko jengan diko Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa, Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk dipanilah. Aku njaluk lilamu. Ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, pukulan. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mrene opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Heeh. Mula nyembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Neng sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ya, Pak. Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Mergo dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kula wargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestine pun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehna karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming ponokawan. Syaratipun mboten awrat. Tuwin mboten wujud drana pijis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang mboten nate nyembah kalian kula, mboten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaking tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petro apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten, Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jenengan dika Kakang Semar, wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula.
kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika diwaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang boten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelemerta kanggo jiwa jambu dipunirmula. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun Manikmaya kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya. Soho Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Budronoyo. Caca muntap lirik netap duka yayasine pejaja bang mawi ngawangis netra kocak ngundarandir kong kong. Aku ini Kakang Semar manik moyo kusik to aku kira dulurmu tuwa to arep saiki aku dadi wong kere aku dadi gedhi paling jagat aku mung dadi ponokawan ning ra aku iki sih dulurmu tuwa aku iki sih Ismaya Ismaya iki kakangmu nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah mangsa bodho ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda kowe ngendhak karo Semar Badranaya supaya aku nyembah karo kowe lah kok abot timen sarate lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe aku wis ngalah ora urip eneng kayangan aku mung trima urip eneng jagat mongko uripku mung dadi batur uripku mung dadi kawula cilik kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe supaya aku basa karo kowe. Bagong lah kok sarate abot temen tole sarate apa pak lho kowe kira ngrungokke apa piye kok aku makler iki mau caedan ora wah ya ora ngerti wong kaya wan krungu wong crita iki lho penak banget tangi-tangi Semar wis tole Bathara Guru Bathara Guru apa pak ini masalah kowe arep diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu dipunirmala ning kudu ngorbanake karo bapakmu Bagong waduh ngorbanke maksude ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku aku kudu ndodhok kudu laku ndodhok karo adiku kudu tata krama kudu basa nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe Bagong aja pak jangan pak jangan kau lakukan itu bapak arep ngopo le arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono Gong arep ngopo Gong ngirimanmu ndelik abang ngono. Ngelih aku. Lho. Aku anggar ngelih mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong ya gene iki to maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa wau? Belum bertonggo jiwa jambu dip apa tuh? Diponir malo. Ajeng mang pareng ke kali kulo. Neng sampai bapakku tuh nyembah karo sampean. Bapakku tuh toto kromo karo sampean. Ha. Neng kau yang ngono kui Bagong sing ramen tolo. Aku sing ramen tolo pukulun. Bapakku Semar ki wong tuaku. Nah aku meng perkara kepengen belum karo jambu kon dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa? Hah? Ora masalah, sampean ora ngekeke belum bertanggung jiwa. Ora masalah sampean ora meneh jambu dipunirmala. Ora ngerti kondange Bagong, Bagong iki tukang nyolong. Manggre ketemu kayangan tak rontok iki kabeh. Asli tak gawake sengit, tak gawake Bagor.
entek ke tenan sing pentil-pentil bener rasane nggati. Ben mangkel aku. Larusan pokoke. Sanggati kok gedhe cilik tak sanggati pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon dodok karo sampean kon tetok krama padha karo Bagong mumpul duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake martabak anu martabate bapak ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan ulun apa kita ora kepengin kedurungan mlemerta nggo jiwa jambu dipun menawa tak hapus kok pikiranku wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring apus aku menawa pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana, ndak tak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida mbangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu Bagong kita wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tak dawuhi. Sawetara dewa tak dawuhi wedi karo kowe inggih kulo nang kene. Sarang penyamun nang kene. Kok nyepelekke ora? Bagong ora apa-apa aku tak nyembah, aku tak basa. Aja wae. Aja wae. Aku sing ra mentala. Aku ra tegel nek bapak tumindak kaya ngono. Padha karo aku le mbangun desa iki ngorbanake karo bapak. Aku ra iso nglakoni, Pak. Wis bapak meneng wae. Tenang nang kono. Wah, pancen iki si butal dari gua hantu iki. Wis omong-omongane bocah. Areng isro kanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru bus nganggo Bathara. Ah nesu. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu dipone mala. Ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kana. Jaya orang gak apa-apa malah baik masalah paling orang ya peyek-peyek apa-apa kok rambak rambak kebo sehingga semua orang yang cakep dewe ya antil ya seneng aneh ya hah? Ayo ada apa? Ki ulun Bali nanging bareng kelawan jeneng kita loh ngapa aku masalahku udah tak tekan kayangan mergo kita wis wani karo ulun kita kudu ulun cemplung ngaku nang kawah condro di muka. Oh iya, ayo lak turuti. Kowe ngerti ora kawah condro di muka iya apa? Kolam renang to? Kolam renang bengkel atas. Kawah condro di muka iki isine geni, cemplungke wong sing dosa-dosa kuwi dhe kata-kata lain iki neraka. Weh, lho salahku apa? Kok aku dicemplungke nang ngendi? Neraka. Neraka? Hah? Kita wani karo dewa. Wani iki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sapa wae sing arep ngina karo bapakku? Sing arep ngidai tak martabate Bapak Semar. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi regane ngatiku. Ayo, arepo tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedhang, iso nggawa clurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek aku ora wedi mungsuh kowe. Yen ngono karang kadempel bakal ulun bumi angus. Karang kadempel gane Semar. Lha ruh ya kono bumi angusen. Bagong edan lho. Bagong desamu iki jenenge apa? Pring apus. Kok karang kadempel guru kok kleru. Dewa kok luput. Iya apa ini ora sengaja kleru isin aku wirang bareng
Bagong. Dalem, Bapak. Kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendu. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Wah, la keparat. Ora ngerti nek aku iki juara. Wusu. Waduh. Wusu ya apa go? Pencak silat. Kowe wani mungsu dewa. Wani wae ora ana wedine mungsu sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kunu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian. Penyarian sapa Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso yo singkirno. Mergo kekarepamu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bagi kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake aku mesti bakal entuk Lemberto nggo jiwa jambu dipa nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu, Pak, medal Jawi lho. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nenten apa-apa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Dukuh Lawas. Rapun sedo. Heeh, iki jajar aja ana kulanu selotane mang keduk sisan. Lho, dinggo sapa? Dinggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsuh dewa e. Bathara Brahma niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tepas. Wuh. Genine mlayu ngobong kula, kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan nyewu nggih, Pak. Aja ngono kok, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok le. Kowe adikku, Agong. Kowe lara tambani tak tiliki ya kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Iya pada-pada. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tak sasili dhuwit. Nang ternyata kowe sayang karo aku. Ayo kowe cilik lara gedhe tekaning pari tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Kowe yo tak tresnani le. Aku ini omong-omongan ini rana kue rasanya sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ini. Mongko masalahmu abot. Mati tak wujudi wis ben. Aku loro tekaning pati mbelani kue. Aku ikhlas gong. Ayo pedoke bareng-bareng dewane. Petro! Petro! Kecoe mau mangap apa diloloi bisteng macili anak gede sisan ramalah Petro kakakku Petro aja Petro matur nuwun ya Petro asemar wis ngesel-ngesel ke Wiyogo. Mas Bagong. Kula dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pait getire wong omah omah. Sampeyan penak, kula yo penak. Sampeyan ora penak, kula yo ora penak. Sampeyan penak, kula ora penak. Iki wis bola-bali.
kula lek sampeyan gegek perkara, lek sampeyan gegek masalah kaya ngoten, kula ora trimo. Dewa-dewa ajeng kula tergalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu ngrasake lara, Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora ana nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gawe kewedang aku. Wingi iki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Dari pokoke kula juro kangge vitamin. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diane. Ledeng. Wis ya Tru aku tak dhisik. Metu njapa methoke dewa ya Tru. Ya sing ati aku nusul ya aja kuwatir. Aku nusul. Wis pangsa borong anak-anak udah dirampungi. Ya aku mangkase. Nggih. Pokoke kula sabab to kanthi sami geng iki. Sambo-sambo Mas Bagong mriku kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Hei ngono wae aku njaluk pamit ya yo. Nggih, katon-katon. Dadi lakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau. Nggih, Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tuwaju, kanthi seneng, kanthi sabar. Wis to. Darane ing kabagyan mesti enggal teka mula garing. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole. Nun nggih ngestaken dawuh. Petruk kowe sing gagah adimaja mbok tegake. Sak saged-saged Pak. Kowe ora bakal mentolo karo Bagong. Iya. Aku tak mlebu jroning omahe Bagong. Kok kaya mambu. Semur jengkol. Kaya mambu. Bakaran jadah. Bapak dasare saka omah ora maem.
mengenek Bagong malah nesu lho Pak, nek dijakwi jatahi Bagong. Nesu mbok men. Tak tandangane. Eh Bagong sing ora wani iki Bagong wedine karo bapak ya. Ha iya. Kenging ngasane bapak ngoten. Eh rombongane Bagong iki apa jenenge? Bolot laras wae. Kon ngunekke kesenengane. Kesenengane bapak. Oh nggih. Selain bapak nopo, aku kini yang didi nek ora muni santi mulya kok kayane ora pas mergo uwi pancen donga utawa nyenyuwun ngersani Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki lho le nggih Pak. Wabilih wonten ing kidawan cipunika lung tinampi gunung kang minangka pratandha wontenipun pagelaran ringgit wacital Sarunatas badhe dipun wiwiti sesarengan pramila nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi, Bapak Eko Tusnaji, Bapak Saptorasa, ugi saking Bapak Kecamatan Pajangan kepareng hangampingi Bapak Wakil Bupati, ugi nyuwun sewu kepareng kidalang Sinanugraha hanampi wujudipun gunung abang teng kalenggahan dalu punika. Lung tinampi wujuding gunung kang minangka pratandha
yang topa gelaran ringgit wajudal sedalu nataskan di lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng amreksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dewanagar Pandhan Moncor. Tinolir kekonang sorem sorot tetan badan. Kasoran pacaring purna menggegono. Dasare mung sakatiko himo. Lan meribang jagat karo ngusiran tondo kawisisaning bisono sono sinamung lamro gusti masetandum lambang budho jinantur tutur katilo tulo tulat merap ing baladya winusita umpama pramnis koro karo nggih tumyang jaman purwa binarti tameng laoto mangkat kapasan ing gudito tanpun renggeng prahambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo berwakani ngondoni narik runtuting boso dengeng puno kemusu roso iya nina raso yokaraus mulat sari rohang roso wandi purwing diri rosoro mongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe wusen nakup caing carito lo pejewus gemelar jeling pakliran yaku sejatin amriksani pakliran tinggit purwo suryo condro darum yang kartiko pinurbo kudrati ngawoso sari ratri hamidri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad dedukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerbya dadyo padangin kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguin jagat witan tuh mungup-mungup mungguin hangran wikir abang merengangah lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusang mangarko katon semua belak kanan kiri ngabangnya semut jenar kapra bawah senar isang gebang basonto dalam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanten danu kasir ing praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tambah tafis tangguh selain kawlo dasi dan rasangu payo bugo ngerap tegal sawai hang lur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane
samane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasoyo Dangusoyo inggil. Katon Sunar Jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon. Sunar Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandri datan oning madani kekuwunging padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajaning Lurah Semar ing ngangka 3 ing nami iki lho Kilurah Bagong ya Kilurah Cepot ya Kilurah Bawur. Nadan wujudnya kecul kemarucul keladuk wani kirang kedugi para dini benar sudah minongko dati kami tu waning paduku waning meringapus karena nadan wujudnya sarwolo Kilurah Bagong Adil Poro Marto tansan tetapi darmaning bebener bila datan mokalamun tansan sineng guyung dini kabing padukuhan sini bosan ganing poro kawulo sa padukuhan Batan Kantun Rawi Lurah Semar Nolo Garing Miwak Lurah Petruk Mulat Rawi pun ngang Romo Dati Gulawani Ngalik Lurah Bagong Sigro Muruk Mengdoyo Kumangulu Jiling Pangandiku yang diri ngabah bareng lisan
sretenon ning base wata maneka warna Tengotiono miang panjra sarwo rukmo Prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwa sisiring tatit om wimbo kekondamre mingge tiuping maruta maruta mando saparan mangambar pungas pung nimang sukmono mangadili nuwe ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegek kugek sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tekaku nering sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinangane kawidadan nardyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean ya sehat. Iya iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pengestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kang Mas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas. Cundaka, Cundaka panglingga murda. Amawa ana kabagyaning gesang kula, Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bileh kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun anggen kula nglempakaken Bapak soho Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petro menika badhe kula ajak pirembagan menika bab ingkang wigati, bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong menika amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe, wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringabus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Ndok meneng wae ngopo? Heh, panjen yo bener. Pripun? Apik to, Pak? Apik, apik. Ah. Kejaba sak itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba sak itu iki piye? Kejaba sak iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang poskin. Ben dalange wae kowe ora usah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung teruske karo Bang. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik to, Le, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu, nayaka lan kawulane manunggal.
ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik contone. Upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono go arep apa nggawane apik nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing ngarep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi sageta dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun pewangunan. Upaminipun kula mbangun pewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah, aku kok dadi kepingin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi Pak, jalmotan kena kini loh. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe. Ning nun sewu, kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane, nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk, kae, Truk? Dono wesiasat ki padha karo sama beda dono dendo ngono kae nek cara ratu. Sama beda dono dendo. Heeh. Sama sama beda beda dono dana dendo. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketono kena dendo kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dono dendo ki lire ora mbau kapine. Lho, arpa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan
utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono mersiasat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman, monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek walya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh. Lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih nganti mambu alkohol titenono. Weh. Aku mulai lemuni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa apa. Aku menggawa tampar kemlereh neng dalan. Aku mburine neng sapi neng. Golek sing duwe kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Sainodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong.